Yo lanang meneh. Kok lanang piye kok? Wedok iki genah. Mlakune wae genah. Lha kuwi wedok. Petandake sik kuat, sik nem rusa. Lho kok wong wedok kok metekol. Iki sing diarani jiwa yang tertukar ya ngene iki lho, Pak. Apa jiwa? Tuker bisnis kok aku. Dipersani kanthi tenanan lho. Nggih, Bude. Temlek minggu. Awal. Temlek. Awal. Aku yo iso. Nah, coba. Godaan kecil sing marake wong lanang terbirit-birit ki ngono kuwi. Nganggo diciwel ngono mang. Iya. Temlek. Coba tak piye. Temlek. Ada mereka. Terus. Nah, ngaku nah. Aku mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Aduh, Jan. Krungu suarane panjenengan kuwi ning ati iki saya ayem. Alah. Krungu suarane panjenengan iki ning ati saya tentrem. Alah. Nggih, wilujeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mbak Lim. Waduh. Iki ya saya halus. Anu ya suarane halus kaya siwir. Siwiri napa to, Pak? Kertu Cina. Siwir ngene. Pangestunipun tasih ngugemi adat ketimuran, unggah-ungguh subasita munamuni tasih dipun majengaken. Alhamdulillah. Niku orang ngilang-ilangke oleh dadi piyayi sing kelahiran saka Kabupaten Klaten. Kaluhuran injih. Bar mangan apa kowe iki jane kok? Mas tak omongi. Apa? Mula merebut Indonesia bisa merdeka kuwi persatuane lak dijaga. Nggih. Wong sakmono akeh iso bersatu kuwi ndah abote kok ngopo? Wong loro wae ra iso bersatu lho iki. Kok mboten saged bersatu? Lho, lah iki jogetmu ki mau. Lah kowe iki lho, wektu ngene iki lho, enak to? Lho. Nggih. Lho iki bareng sing kene iki mau ki iki ora Sedaya menika benten watalan wantunipun Rama Gareng. Nah, kuwi aku kok kaya kepethuk Sri Kandi ya. Kembar identik kemawon beneh padatanipun. Ya iya, ning iki mau goyang. Miliaran manusia benten sing dek jarinipun. Apa-apa nek dipaido wong tua kudune ngomong rasa. Duwe anak loro panjenengan sing kleru sing Omong gede. dhewe. aja nesu to, aja nesu. Ora nesu gerak. Mong babakan joget kok diwaoni Lah masa lho. ana joget kok ngene iki kowe iki joget apa ngulet lempung nggo gawe boto? Lah nek kaya Apri mung tujuane mung joget tok. Lah nek kula ki Lho tujuane ya nyambut gawe ning omah Srawung, ya rondo ya ngayahi bojone kancane bareng. Wah. Mosok ayahe bojone kancane iki. Rondo ya mesti no. Rondo niku kanggo ngraketke oleh seduluran. Wong loro iki kudu kompak ora joget dhewe-dhewe. Wong loro joget dhewe-dhewe. Ning aja disia-sia. Aja disia-sia. Mbak Mimin. Lho, didangu ki lho. Inci wonten dawuh kok ya. Alah bosan. Kula niku wis ngarep-arep kapan ketemu karo panjenengan. Alhamdulillah ya ketemu nang kene. Iya, wong lanang klik kok. Amargi kangen. Hah? Kangen. Ayo kok mesti kangen banget. Oh. Nek di WA ora tau ndang bales. Sapa? Mas Bayu menika dipun Lah video kowe ya call salah. ora kersa. Wah kok WA kok Bayu kuwi buta huruf. Mas Bayu kok buta huruf menika dos pundi panjenengan? Maksudnya mbok ya raketang emot napa apa mau sibuk nggih? Emot senyuman apa emot napa? Lah wis tak kirimi emot kepelan tangan kok. Aku kurang piye? Apa? Aku wis muni ngono kok. Karo emot getem-getem kok kurang piye? Mbok Injio nek karo wong wedok ki ngomong rasa lho. Makandani Pak Gareng. Le wedok iki sapa to, Pak? Sing lha iya sing wedok sapa to iki? Hamba. Nah, iyane ya nyatane ngeten, Mbak Mimin. Niki awake dhewe rak didhawuhi tirakatan wonten mriki. Ten pule. Arep ndongake apa karo warga Pule? Ayo coba. Penting kowe. Mugi-mugi warga Pule tansah sehat. Amin. Guyub rukun ayem tentrem. Amin. Pinaringan bejo donya bejo akhiratipun. Amin. Aja mung mburu donya nganti lali akhirat ning golek donya nggo lantaran sangune ning akhirat. Iki doane orang-orang terani ayang ngene iki mandi.
Iya, ternyata. Iki teraniaya, sewengi dipethet tok. Kok dibetet pripun lho? Sewengi dipethet. Yo Napane? ora Lah ya. jari anda Oh kok. iya. Jari- Nek Mbak Apri arep ndongake apa coba? Mugi-mugi warga Pule tansah pinaringan dirga yuswa, rezeki Amin. gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayah tinebena saking suker sakit lan memolo. Wah, jan yai iki nek apa-apa sarwa luwes ya, Mas. Iki lho. Dasare ayu, ya ta suarane apik, ngomong sithik iso ndudut ati. Lah iki agar kepethuk iki wah, bocah kok wah disawang ora jelei. Lah, Kok iya. sik Mas Gareng. Panjenengan karo Mas Bayu kaya sajak pidak jempol. Oh, Le ndongake padha apike, padha becike kok sing dalem bono menungso niki. aku ora ngalem bono aku. Mbok ya diapresiasi. Hey! Jane iki penyanyi. Piyai kok- sepuh kudune diugemi ngendikane ngembang rasa. Iki mimin apa Ora tetep- banci dia banci ladan. Ora mbanoyot banci ndhe. Ya, Kesangetan menika. Yo sabar Mas Gareng. Pancen jam-jam ini ki rawan. Arep nek ndi kok? Arep nek ndi? Aku arep kepethuk wong wedok galak kudu tak wedah. Menika wilayah kula. Alah. Panjenengan wong neneka ten Klaten. Wong Semarang golek panganan Klaten neneka kake wae wae. Aja banter-banter. Iki jane sing Arpos Yos Vanes dungkap nirapates tilulat siludar. Weh. Kok ora iso meneng lho. Sing Ora- sabar apa-apa. bareng wis nesu ki mekrok dosa muka aslum. Ya aja ngono, ya kudu pakan kudu sabar wong jam-jam ya ini ki jam rawan banci ngamuk. Kowe kok titet berarti kowe wis kulino kowe. Kok titet yamene banci ngamuk. Iki ora ngamuk. Harus survei tego. Oh. Ini ora, Mbak Mimin ku ya mung suarane ini sejatine atine ki alus. Ince janipun. Nggih, Pak, heeh. loh justru orang yang begini harus kita apresiasi karena Nggih. tidak pernah nutupi kahanan sing sejati. Bener Mas, orang yang begini harus kita operasi. Oh, Sabar, kuwi pancen. saya omong kayak tak apresiasi. Dipun apresiasi Oh, apresiasi. diakomodir Oh, kepentingannya, nggih, heeh. dimanusiakan. Nggih, Wonge iya, prasaja wae beno apa anane ora ono Nggih. sing ditutup-tutupi kok ya mesti salah wae tumraping Kiai Kakung. Lah- Gedeng aku. Alah. Taiwangi nih, Taiwan. Wah iki ki mbak-mbak kok ngene iki ya seniwati, seniman sing pinunjul. Lah kok omongmu kok ngono? Alah. Kok nganggo jegok iki ngopo to saiki? Aku neroke le Samino. Iya. Mulai yo, iki gane wis dicepaki gamelan komplit. Yo diaturke renang-renang sawetara. Siap. Niki wonten sing ngersake semangat juang 45. Nggih, nggih. Yo dibukani sik. Semangat juang 45, lagu 45. Nggih. Engko bukane saka anu bass drum pentut. Nggih. Ya, trek. Jong neng nong. Bar nggih. Monggo, yo diaturke semangat juang 45. Monggo, yo. Kalau naik kendaraan apa putih yang diwarna untuk anda sejati negara kita seperti batang ada dasar Pancasila mengaji kala dekanya itulah aku sensasi menuju tahun yang sana untuk makamu lima rambate roto hayu rambate roto hayu
pakai kemerdekaan to, Lek. Merdeka. Ya sing semangat Sing to. semangat. Ya, contohno ana Pak Gareng merdeka ngono, Pak. Yo ngene merdeka Cur. Merdeka. Ah. Tulus. Yo Mbak Apri. Merdeka. Oh. Merdeka. Ngalah. Sing semangat pakai kemerdekaan lho. Nganggo getaran jiwa. Jane ya wis iso, Pak. Nanging ra anjurane Pak Ustad kae ngendika. Piye? Nek wanodya menika sunahipun suarane aja banter-banter, aja ngungkuli suarane Kyai Kakung. Kuwi nek wedok tenan, nek gelakan kuwi ora. Imbanipun Baleni merdeka. Merdeka. Kurang merdeka. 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 Ah ya ta. Wes ketok asline. Wis metu braholane ta. Wong kulino ngono dadak tutu-tutu merdeka. Nek sing baku ki jerone ngati, ora mung di dalam ucapan saja. Betul, betul. Ta? Tur dasare niki sapa sing entuk kabejan Mas Gareng, Napa, sing Mas? mirsani wayang mengko kondur iso ngasta dor pres. Enten jur Ini presipun. tadi Nggih. titipan dari panitia. Nggih. Undian door press sepeda gunung diundi di acara limbuan. Leres. Nggih, nggih diaturke. Nggih. Eh, Yo iki tak anu, gandeng pun kathah nawala sing kula tampi. Wah, Dipun, iki Mas. layane akeh banget tawone yo akeh ora jamak iki. Nggih, niki wonten sing ngersake pepeling. Oh nggih. Saking Bapak Sukono. Oh, katur Bapak Sukono, terima kasih selaku donatur utama pagelaran wayang malam ini. Oke. Saking Pak Men Pule. Oh nggih. Ya. Pak Min. Iki pepeling, aku nyuwun tulung Mbak Dini, Mbak Gentari, Nduk Ayu, ayo. Ngadrene neng kipo kotak nyedaki Mbak Apri. Oh, ayo Mataram. Oh gitu. Wah iki tunggal ras iki. Rada rene Ayu karo Dini dadi sing wedok kene sing lanang-lanang ben kono. Balen ono pesan khas. Ayu Rodini Rono men wedok-wedok ning Wedok-wedok kono kene. terus lanang ning kene. Sawang ngisor Nduk. Saya padha le kagungan. Wong mergo wasis le. Aku wis tak jarke sekali tempo nonton Baji Padung. Ya. Ayo urut sing apik. Sapa? Urut sing apik. Ayo ayo ayo. Sing dandan lanang sing paling ana dhewe. Oh, sing dadan wedok. Sing dandan lanang. Oh, aku. Oh. Nah, ngono. Wong aku lanang kok dadan lanang iki. Ya mulane sing pacakane lanang. Lah Ah, iya. iki kabeh ana sing ngersake napa niku pepeling mengko dibawani. Nggih. Ya. Mbak Apri, Helm, sampean bawa dandang kula pepeling saged? saged Yo, ngaten. itu jatah 50 nek iso. Alhamdulillah. Ayo, 50.000. Dini. Iso pepeling? Sakit Pak Ya, Bayu. itu jatah 50. Alhamdulillah. Ayo, iso bawa pepeling? Sakit Pak Bayu. Jatah, ayo. Matur nuwun. Ya. nah. Gentari, iso? Sakit Pak Bayu. Ini jatah. Alhamdulillah. Mbak Mimin saged? Dedek saged. Ya, kene jatah. Ayo. Matur nuwun. Mas Gareng saged? Saged. Ayo coba sik, dicoba jajal sik. Jajal sik. Yo nek iso tenan ku nek ra iso, engko tuwas kuwirangan kancane. Ayo dicoba sik, dibuktikan. Ayo. Ngono. Aku nganggo bukti. Ayo no. Ah nek iki sindene aku wis kulino krungu, nek sampeyan urung tau. Ben ketok menonjol ya ning tengah dhewe ngono. Nah, sampeyan ning tengah ngarep ngono. Lah, wis. Nah, sebagai leader. Yo, diaturke sik. Leader ora dibayar ngopo. Ayo, wasitot. Ora usah dikandani. Walah. Kaya amatir. Cepet Galang. tunggu gamelan kok disemak. Awong aku ki mung ngelingke kabeh no laline. Lha apa aku mendem kok dilingke. Apa nek wis lali gen awong mendem ya urung mesti, nggih ta? Ayo kabeh ya iso. Ayo. Mulane panjenengan kudu hati-hati. Iki ning Klaten. Yo aku ngerti kene gudange seniman seniwati. Dalang kondang sapa miten saka Klaten mesti hebat. Hebat. Ya ta? Nggih. Nah. Sinden meten. Asak. Ayo ta, ayo wis ora aku ora ganggu. Ayo. Ora kesel to kowe awan ora turu iki bayang.
Aku wis bubuk le. Aku wis merem le. Sudah nembak lagi. Sudah. Wasitodi saking Prawinasis Nano. Ayo. Nanona. Yo cakepane kok. Aku ngomong aku latah kok. Ngelingon wong urip ing donya. Golek 50.000 ya rekoso ya. Lho mbakane macul. Ayo timbangan dipacul. Bebasan, ayo. Iya. Bebasan mung mampir. Ngombe. Jas. Kayak kulino adat lho, Le. Lah sing wedok iki apa sing lanang kok adan? Adat. Adat. Oh, adan lho. Kalau ning omah adang sing wedok iki apa? Wong anggar kurang turu kupinge budek. Nah, rasa gableh. Salat kang limang waktu kudu tansah Nanoe dipun lampahi. lanjut. Iku cagak agama pakartikan luhur. Nano, yuk. Doken tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya Ada suwi apa to? wajine suwo ora didodok-dodok kowe ngene tok. Ini suarane sratek. Yo, ora Kosek sik nyeket. Wah, kok ya sing kelingan wae. Oh. Mas iki umpama nek mulai kateko. Heeh. Pilih dijabut nyawane apa dijabut dite? Lu jabut dite. Wis, yo. Yo, iki diantarke pepeling langgam sik sing ngiti dhewe. Iki jane jalan Ayo. apa pemain Karabau? Aku mung tekon kok aku. Ya Din, buka celok langgamke. Mangga. Yen wancine tansah dielingke yen wancine padha nindakake ati luwes kumandhang wayahe sembahyang tapi wajib jauh Yo, jejere.
sembrono iku perintah agama kelingono ning donya wong sendela sampeyan lan kawan-kawan pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah surat Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken rumiling monggo lenggah malih. Nggih. Ayo sing rumangsa wedok angkrem meneh. Kayo wedok. Ayo no. Kaya wedok. Nggih. Kayo wedok. Wah, atene lanang kok. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka prihatin isih ayo rene. Ya, mbak kau ketugas. Ya, gini. Mbak ya mesem merangut pedae apa? mbak ya guyu susah bedae apa panggaraku tatap poing janji aja rewa aja tansah juwa nadyan aku Tansih laing janji Krishna tansah tak enteni yuk bareng kanggo diluwi kanggo janane tumama mesti Selamat malam, Dok Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Ibu. Iki yo lanang meneh. Kok lanang piye kok? Wedok iki genah. Mlakune wae genah. Lha kuwi wedok. Petandake sik kuat, sik nem rusa. Lho kok wong wedok kok metekol. Iki sing diarani jiwa yang tertukar ya ngene iki lho, Pak. Apa sih? Tuker bisnis kok aku. Jiwa yang tertukar. Oh, diayak Pak. Ayo arep kaya kintel ning kuwi wedok. Kaya sia-sia kaya kintel lho jenengan iku. Ngene lho, Nduk, kok ora aku sok pinter ya ora. Lah iki. Jenenge wong wedok, aku wis sing ngagem. Agemane Piyai Putri, Ah. saulah-ulah pican dhewe. Lho, mlaku ki sing temlek, Lho, lah temlek, iki lho, iki lho. mengo geget lati. Lah, Temlek, temlek, mengo. Awal. iki lho, mlakune Temlek, temlek ngono kuwi. mlakune macan kuarken. Ah, luwe. Macan luwe. Temlek, temlek. Ayo jajal kau iki. Coba. Temlek, Contohnya nih, Mbak Mimin contohnya coba. Dipensani kanthi tenanan lho. Nggih, Bude. Temlek, temlek, mengo. geget. Awal. Temlek, Temlek, temlek. temlek awal. Aku yo iso. Macan coba. Godaan kecil sing marake wong lanang terbirit-birit ki ngono kuwi. Nganggo diciwel ngono mang. Ayo. Temlek, temlek. Coba tak mlakune piye? Temlek. Ada mereka. Terus. Nah, ngaku nah. Aku mulai. Temlek, terus. Nah. Ora iki jane sindan apa satpam? Sing dan kok kaya barongan iki. Lah kok awal ngono kok mah kaya wong merongos iki. Lah aku lambeng ngisor dhuwur tak geget kabeh. Lah ya nih, arep kok kaya ngono Mas Gareng. Apa, Mas? Arep tak pamerke suarane adikku wedok iki. Menika ngersakaken Pangkur Semarang. Wah, Kalian mari kangen saking Pini Sepuh RW Gangsal. Apa iso? Wah, awake cedhak yo napase yo cedhak. Ya aja ngepal sik to. Nah, gitu. Iya Kak, ning rada tengah ngono Kak. Monggo Pangkur Semarangan kaya ngapa suarane iki? niki Pangkur Semarangan ki kremenane Pak Suroto. Pak Suroto ingkang Bapak Budi. Kepala Desa. Pak Kepala Desa. Nggih. Monggo, ayo Aja ngati diaturke. jiwa. Iya, Nduk. Monggo. Mingkar mingkurengu karo Eh, Pak, kok malah Mbak Jaroke iki ngapa? Suarane. Ya biasa wae kok mah dipolongi. Aku gemes ngono lho. Mulane aja sok nyepelekke arep sinden kuwi kaya tugelan debok. Niku wis suarane luar biasa. Ya Kak. kayak kijing. Aja nesu. Gregetan aku. Nyonya. Iki jatahmu, Kak. Iki jatahmu. Terima kasih. Nah, ini loh Pak De. Lah kok ora ditakoni jabut duit karo jabut nyawane. Lah sing takon wis mulih kok. Yamene mulih mula ya kon Rumah Apa? aku. Ya. Akarono
Yo, ngambah cengkok nggon gawat. Ayo. Alon-alon lho. Kak. Alon-alon. Yo, Nduk. Bismillah. Ayo, terus. Sithik meneh. Oh, yo. Alhamdulillah. Lulus. Ya. Ya. Tutuke. Merano. Sinuba sinung karata Neno nano. Yo. mregratarta Nano eno. pakartining ngelmu Neno neno. Yo. kang tumrap ning tanah Jawa. Yuk lanjut. Gomo. Apa? Apa tapi? Kenapa? Pak garange astane lho, grayang-grayang aku ya anakmu, Pak. Anake arep dipangan dhewe. Ngono ya ngono mbok ya wala-wala. Wong ora iso disebut untu. Masa anak wedok arep dibethati piye to? Ngono ya ngono mbok ya aja ngono aku. Sumpah lho. Mula aku Min. nek dibarenge Mas Garenge jane kok ora kok wegah. Nggih ngonten niku lho. Maklum, Sumpah lho Min. Anak wedok arep diuntil. Kok duntal? Duntal. Oh iya. Wong lanang ngadeg pulih, wong wedok lho ninggal tatu. Alah. Sumpah Min aku ora jawil kowe. Halah ngendi ana maling aku. Ora ana maling. kowe kudu maklum bapak ki wis sepuh lho. Tur wanci yamene Dedek Bobo. Apa? Napa gerah talingan to? Napa? Kok niki disun. Timbane 150.000 kupingku bosok. Lah, Pakde, lah kuwi irunge sisan ora? Aku ngomong ngono rawani lho, Kak. Kan biasane nek flu kan dikasih itu tisu. Aku rawani lho, Kak. Aku wis suwe ora rabi siden nom lho. Sing apa? Lah kok ngono iro padake mati apa piye? Aku ki perhatian panjenengan nek pilek, tak kasih hidungnya kasih tisu. Alah padune ki ngajep patiku. Oh, kok Arep nesu. ngerah warisan kowe. Alah. Ayo lanjut Kak. Agama nggih? Nggih, ano. Nggih. Ya ya. Agama Kane kemeng haji turi putih.
turi-turi putih. Ah. Miturut Mas Gareng, Niku apa arti yang tersirat wonten tembang turi-turi putih? niku lagu penyemangat nggih. Peringatan buat kita yang masih hidup. Peringatanipun Turi-turi putih, turi niku ditutupi mori wernane putih. So Nggih. kabeh menungso bakal ditutupi mori putih, ditandur ning kebon agung, kebon sing gedhe kuwi kuburan. Nggih. Seleret tiba nyemplung yen wis dikubur, kembang kepundhuk kembange ngopo? Gumantung kelakuane rikala isih urip. Yen apik ya surga, yen elek ya neraka. Nggih. Mula dinyati-ati sadurunge urip kudu tumindak sing becik. Yen arep ngekeki dhuwit wong ya keono aja dijaluk neh. Ya, udah. Wah, Walah, 50.000 niki mau ijik berlanjut to, Rok. ah, jaket. Wis tau nyekel diceket baru. Urung. Oh, ya aja ndak tuman ku nek. Ku nek anu ndak tuman, nek tuman iki malah elek. Kulino babak sing ora apik. Apa duit saiki nganggo per? Nganggo mentul bareng. Ya aja ngono. Pade. Apa? Lah ini, Nah. Kowe mbok keke, Kak. ini duitku. Aku cuma mau bilang. Pak, kok digawe-gaweke bocah to, Pak? Iki urung tau dipek dagelan tuwek. Aku cuma mau Niki anu Mas Gareng. Apa? Wonten awala saking muda-mudi ngudi prayogi. Oh nggih, Karang Taruna. Nyuwun Muda-mudi. gending caping Gunung Jengleng kalian uler kambang. Lho, ing ngatasé muda-mudi kok uler kambang coba. Ular kambang jenggleng. Yo ora. Nyapa uler kambang. Kok kabeh dijeglengke. Kabeh jeglengke. Ya ana aturane. Yo, diaturke sik. Bawa Malik Slendro caping gunung yo Kak. Kowe sing bawa sing jengleng Mas Gareng. Ya, coba. Ora urung lah ya aku to. Sing nembang Mbak Apri karo Eka. Nah, sing rumasa ora tak sebut lungguh duduk manis. Sipun keparaken lenggah lah kok. Nggih no nyan istirahat. Sik tak eman-eman pentingan iki. Barang bagus harga Wah, mahal. iya no, dieman-eman banget. Min. Aku Lungguhmu sebelah Kok kene. kono? Mergo iki mau Mas Teguh angger weruh kowe iki greget. oh ngarep. Karo kelamet-kelamet Mas Teguh. Mas, nek karo di Afrika ayu ya 200. Nek aku 85 jalan, Mas. Oh, wis sak klosone. Ah, tetep gelem wong lagi patah hati. Wah, iki Apri iki tibae kok terkenal ya. Ayo, bae terus pundang. Ayo, Mas Gareng tengah, posisi tengah. Jengleng kok. Yo. Yo Kak, didelenge. Nano. Yo, caping gunung jengleng. Monggo. Nano. ben bengi. Awas. Nyamang. Oh. Ya. Ayo. Saiki. Ayo no. Oke. Oh. Wong wedok. Wong iso ngladeni ngono kuwi. Lah jareke nek diberi kasih sayang harus membalasnya dengan baik. Nah. Oke deh. Yo, Mbak Pri, nano. Yen memacan. Among karo. Sik. Ripo. Apa? Piye? Kowe sing kulino ngeslahe piye? Oh, padake apa wae kok. Oh, iki. Lah wong arep dijeglek obah ki engko ora pas no. Dadi kudu anteng ngono, Pak. Iya. Among karo janur kuning. Awas, jengleng yo. Ayo. Ayo, Ayo to, Pak. Kok sing ditokke kene. Oke. Iya. Ya kabeh iki enek anune no Mas Gareng, kabeh iki ya enek anune dhewe-dhewe. Angleke dhewe-dhewe. Omonge mau. Kene jeglek diselani omong ora dijeglek lho. Ayo gede Kak, ayo. Ora sida iki. Wes to. Wah. Anu. Padahal wis ditokke lho. Karo dicek karo kendhok ora.
Lah kok beda? Pak kratak ngono ta? Ngetrek. Kok beda lho. Ah beda kowe takono yoga kok. Nene aku. Ayo Mbak Pri, ayo. Pacinten Sewi Awas. Jeng, yuk. Yup. Iya. Enak lho Pak. Alah, neh Pak. Oh iya iya nih. Neh. Nih. Awas, yup. Enak banget. Ayo. Ayo. Modar. Wong sing wedok seneng kok. Sing wedok seneng. Wong gerak prak prok kok. Ayo Kak, nano yuk. Panas. Iya. Hop, yo saiki mencongak parikan. Yo cek Fahmi, yo. Mangan gule Mangan gule terus neng pinggir sawah. nang pinggir sawah. Warga pule. Warga pule. Rezekine melimpah. Amin. Ayo jejere. Ari-ari Hari-hari diwadahi kendi. badai kendi. Warga puniki. Warga puniki. Mugi kemari paloh jinawi. Amin. Amin. Yo jejere. Yo. Ana genteng. Ana genteng. Cacahe siji. Cacahe siji. Mas gareng. Mas gareng. Bagus sekali. Terima kasih. Kaya. Sapi. Wis dilemi alhamdulillah kok ya. Malah putih lho Pak, kaya sapi putih. Ayo jejere cek sapa? Ayo. Magicom. Magicom. Tinggo adang beras. Batang beras. Karang Taruna Jatianom. Heeh. Tansah bergas-bergas. Jati nopo jati anu dijawabane. Ben apa wis padha jatine ya. Ora apa-apa ora masalah. Ya wis pokoke iya. Ayo jejere sapa cek? Ayo. Bapak Sare. Bapak Sare. Ibu Mundut Sabun. Ibu mundut sabun terus. Sedaya warga dusun Pule. Nggih. Mugi tansah kabul ingkang dados kajatipun. Amin. Yo jejere cek yo gentari. Nyekel lele. Lele. Nyekel lele. Kulino. Cacahe 5. Cacahe 5. Mugi warga Pule Mugi warga pule. pinaringan panjang yuswa. Amin. Oh mami. Yo karek siji, Mbak Dar sini. Lah iki. Gonggongane. Ayo. Ayo kudu no liyane wis sing sepuh ya kudu mengestoni. Iya no, wong Ayo Lek, parikan Lek, kaya ngapa parikane? senior ki mesti pariane berisi. Nggo contoh sing nom. Ha iya no. Nek nganti parikane ora dadi ya isin-isin. Oh. Mboten apik. Melu Pak Anom ya suwe kok. Ayo, ge parikan sik. Nano neno. Tuku sinom. Weh. Sinom to, Bu. Panganan enak. Niku keju. Sinom kok dituku ya. Enak Ayo, apa mau parikane? tuku sinom Tuku sinom. nang Surabaya. Kaduan. Aduh kok tinom lho. Oh, sing rada Nyepur, nyepur. Tuku Surabaya. Ayo. Cek nana. Ayo. Pakde Simon. Ada kaya dalang ceragen. Jadi Ayo. tuku sinom nang Surabaya. Terus? Warga Jatinom jaya selamanya. Amin. Amin. Ayo, saiki Mbak Apri. Ayo. Kleang-kleang. Keliang-keliang. Ketibanaki. Ketibanaki. Engkang mirsani wayang. Ingkang mirsani wayang. Mugi kathah rejeki. Amin. Ayo Eka, ayo. Oke. Nano neno. Mas Bayu Heeh. mancing ning kali. Terus? Mbak Apri ayu Heeh. kok nggawa kunci. Yo, oh kuwi ning omah sambene bengkel kok ya. Kunci Inggris. Sayangku kan ben parikane sayangku ayo. Mimin, ayo Bang, Min. kene. Pak jenenge wis ganti. Sapa? Kiki. Apik lho. Kiki. Ora Mimin. Apik
dari kata Sukimin dijupuk tengahe Kiki. Oh iya. Jenenge Aki barang. Aki Kiki. Sampun dipun keparengaken kula parikan nggih. Nggih ya Allah. Kula nek kan Kiki. arogan kados sinden-sinden sanes saya mboten saged nglampahi. Nggih. Akhir ngomong iki lambene temapuk ya. Ya aja ngono to. Ayo, Kiki kemari. Aku telanjang. Wah, Lah. Yani Namung parikan kok ya. Anano neno. Aku telanjang. Terus Ditubruk yoga. wah, Mugi sing nanggap wayang heeh. bagya mulya. Suarane kok dicengkok bareng. kan suarane jan temapuk. Ayo. ketika sendal apa jenenge? Sendal pancing. Yo tutuke. Anu yo Mbak Abri. Yo. Tanah sudah aling-aling. Ceping gunung. Jeglek. Nadian wadon. Ayo. Jare jeglek. Kliwat tok yo. Yo Kak. Kowe kono wis kekiter ya. Anu. Iya. Nadian wadon sarata. Suara suling ngomandang suarane. Kitan bali ngulon. Apa setia dekelakon. Setia dekelakon. Terus bablas ki langgame. Yo, Mbak Apri. Mangga. Citra gambang ngebat. Walang kekek, walang edaku.
saiki apa lali nek gunung sakadoni sego jago nek nandung kasih kabeh gunung Gunung desa tapi raja ini ora hilang gede padha lara Terima kasih. Ayo. Kok kalau menjinge nyangkut iki. Tukang sone sabotase, tukang sone. Alon, alon, alon. Kuwi bermain. Kowe iki ngapa malah nabrak sapa-sapa? Aku wedi mlayu nabrak apri. Ayo. Kok nabrak gunung lho. Golek isi podang. Alah, golek isi podang. Alah. Aja alah. Iya. Ayo. Golek isi podang pita. Anu Iba bunga tiku Ya mene wis metu sego. kok sik ta kowe. Kok senengane kuwi wajibe kudu ngono. Ayo. nyandeng bisa dadi tambah Yo, sak langgame diaturke. Duet Mimin Apri. Monggo, iya, Pak. Bisa awan ning omah wis ora krasa keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng pikiran ganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Eman yen kanthi liya nyawangi nagrean rean sawang kancangan tak rintik saka kacokan sari ojen dheweke ngalepno ora bakalan tinggal dadi liyane yen sipot yang atudun adepranan ora menurut hatiku Yo, kira apa seger? Nggih. Monggo, pur sareng.
Oke, Slendro. Ayo. Diaturke puler kambang. Engkang langsung rangkep nggih. Bareng. Yo dhewe kok ngarep to, nek ora rangkep ya ora penak to. Ngeten. Iki pundutane sing ngladeni kuwe lho. Mudah-mudahan. Iki mudah-mudi remenane niku. Berarti sing anu sanes sing condro kita mboten. Ya, pun sak kersa jenengan ya ora apa sing. Ya. Pokoke sing mat tak rungokke. Yo, Baris, widih ngarep mayang. Iya. Yes. Tak tunggu story ini kok nandang gawe alamat ning endi. Tanggal 18 wis pamit to. Lah badhe ngasto Mas. Oh nggih. Maka, iya, Mbak. Sing ngiter melek ya. Arek kembangane siter sih. Komplit iki dari kanca driyane sing genep. Oh, aja lega iki siter. Jo mlendong ae, ayo. Lali ya wis. Alhamdulillah. Sampun. Wis wis dituruti. Aku ngapresiasi pemuda-pemudi kene ngersake lagu kok ulur kambang. Lah yo piyai budaya piyai kene. Padahal nek cah nom-nom ki nek manut to, Pak, ngersake lagu biyen lagu lagi tren. Nah. Kaya PP apa ngono-ngono kae. Ya Petro. Nggih, ning nyatane ngeten lho Mbak Nadianto kene iki ora napa tegese jaman maju ning ora ninggalake marang budaya sing wis tumanem wonten sanubari. Ya niku hebate ten mriku. Dina sing kae Bapak ngendika lali sumber ketiwas. Leres. Yo sik, Mbak Eka, sepisan meneh aku nyuwun diparingi ana tandha mata, Mbak. Oh nggih, tandha mata. Ayo. Yuenli, nggih. Ojo kuwi to. Pasal besok Yo diaturke sik ning dibawani. Memanismu kanggo jimat. Ngono kae, ayo. Sinten sing bawa? Jenengan tak dum karo Mbak Apri. Oh, Pokoke sing ayu-ayu tak pilih kabeh.
Masa ayu. Kijing ya ayu. Sapa sing kijing? Enek. Aku iki jane diragati yo ayu lho. Ning aku kan ra fokus ning nggon perawatan. Oh kuwi lho, kuwi njaluk dipragat kuwi lho. Dipragati sapi dipoteng-poteng iki lho. Yo, Pak ya. Manismu kanggo jiwa. Menika kula kintunaken dhateng Mas Jumle Monting saking Jakarta, sedulur Bayu Haji utawi SBA. Nggih. Lah nuwun. Tuwin SBA dimanapun Anda berada. Kuwi insyaallah September ulang tahun Mbak Apri ning Nggih. manggone ning Cilengsi mriko. Nggih. Yo, lanjut. Agawe ruciteng yale. Yo, ganti Mbak Apri. Ano. Ganti Kak Mimin. Ya. Iki ya ki. Apalane dilalah. Ya ki, injeng. Ayo. Suwe-suwe nglairke. Aku kira lahir bleduk. Yo suara Sukimen ae. Heeh, suara Kimin ae. Yo ki. Tartam Tartam tar nonano tak tu Gocekan kenceng ya. barat wong numpak prau jas suarane yo apik no Mbak Enal jane lho tenang. Agar mimin nembang lho teguk le. Ya. aku ki pancen ora ayu mas nek dimake aurane mriko Ku topo kecut. dadi Nek dimati pancen ora ayu ning awurane iki lho tenan awurane. energinya mriko energi positif kan Ya. Nduk Kahdi. Mas Teguh senyumnya menghanyutkan ya. Wes tak tinggali kunci duplikat. Tak tinggali kunci duplikat omah. Senyumnya senyum ngenes. Senyum palsu. Yo, ya Kak. Mampah tanpa Nek wani buka HP saiki. Hop, Mbak Apri, nenan. Ning madyane jalan Nano, ya. Temah gonceng angin janeng paku. Gulune gocek aku semenang nek copot aku. Wong nembang kok iramane kok doyak kirik. Oh, anu niku ya. Visuale ngono. Kenes. Dadi nek swara dhuwure gulune dilar. Ya, tanda mata Senadyanto. Ayo, mangga. Yuk, yuk Mbak Eka. Yo, tayuke.
belas kembang rame. Monggo, yo, Mas Seger. Liya wektu bersama engkau get yo. Dua sinden yo. Wiwitan